bingung rasake jaman saiki roh patrape para muda-mudi sing wis tuwa uga emoh keri kuping irung padha ditindiki jroning atiku ra iso mikir yen weruh rambut padha disemir najan gak macem neng ra kuwatir diarani kaya londo kentir aduh Gusti nganggo jilbab kaya santri jebul ora tau ngaji aduh Gusti nganggo peci kaya kyai laguane rambut jaji aku bingung duh Gusti dan aku bingung dunya iki duh Gusti akeh wong pengung ora beda sing menang karo ning panggung do keblinger kaya uwong wonten gadung aku bingung duh Gusti dan tambah bingung dunya iki duh Gusti akeh wong gemlung tiwas mikir awakku kaya wong linglung bisa-bisa aku malah kaya dilung New Tahun Pelangi 81 musiknya rakyat sejati Kusuma Audio maklernya Indonesia sedih atiku ora karuan cah saiki dorang duwe sopan seneng lematur ugal-ugalan jare emoh ketinggalan zaman opo maneh yen ana tontonan mesti dadi ajange tawuran bangga yen diarani jagoan ning nangis yen wis aja ngomong sak penake kowe wis ngerti piyene aku kere aku mbok beksa ngawini kowe mula saiki rasakno dhewe lambemu nganti judir aku emoh kerja
kerja dadi tukang parkir. Aku gelem kerja nanging dadi bangkir. Duitku akeh bojo 5 tak nggo selir. Ajur jan ajur tenan, nasibku kucur jan kucur tenan. Duwe bojo jan edan tenan, bojoku nyoto jan ngantir tenan. Aku bingung ngrasake kowe, wong lanang kok ora gelem nyambut gawe. Sandang pangan jaluk bojone, kok ora isin karo tanggane. Dik aja ngomong sak penake, kowe wis ngerti biyene aku kere. Aku mbok beksa ngawini kowe, mula saiki rasakno dhewe. Pancen dasar bojoku kenter, diwenehi utek kok ra dienggo mikir. Kok kerja raketang dadi tukang parkir, angger aja nganti trimo dadi tukang semen. Najan lambemu nganti judir, aku emoh kerja dadi tukang parkir. Aku gelem kerja nanging dadi bangkir. Duitku akeh bojo 5 tak nggo selir. Ajur jan ajur tenan, nasibku kucur jan kucur tenan. Duwe bojo jan edan tenan, bojoku nyoto jan ngantir tenan. Kujur nasibe awakku, duwe bojo bagus ning cacate nganggur. Ajur kahanan uripku, duwe bojo ganteng nanging luntang-lantung. Mumur jroning badan iki, duwe bojo gagah nanging cuma model dengkul. Kula diwadahi karong hati kelo ning wis kadung. Kebutuhan gak dipikir, isane mong mondar-mandir, bojoku sirahe kingsir. Rumah tangga ra dipikir,
kinira nadyan iku pantahe kawula dadi panguwasa praja nyawijeke bumi nuswantara pinayungan sang hyang agung ora kersa tindakku malungkung laku sarwa adilungkung kawula kang padha anyeng uyung nadyan mung kawula alit barang rumit malah dadi nunggih kaya kudu nanging lantip tansah eling marang warga alit yen ngendika mung prasaja ora cidra nanging dadi nyata wicaksana tur wibawa iku satriya ing nuswantara janma tan kena kini